titi tunduk kakak tengarang Trisun Dewi kaya Capi Kapak rongkok kalimotan dolo mongko kalimotan dolo long-longing jagat sanoto patu-pate kula lanang
uget sak durita mel. Boleh anakku Gareng Petruk lan Bagong sakwise kowe kabeh padha seneng-seneng lah kok kaya surem pasoyan kabeh kuwi asline ana apa dadi matur karo bapakku mbok menawa bapakmu iki iso paring pambiyantu marang kowe kabeh dadi matura karo bapak iki Pak nek sakderengipun putra Punawala dereng aturaken sembah pangabekti saiki kunjuk Bapak Semar Badranaya ya tak tampa rawuh pangestu tampan ana semanten iki kula nggih Pak bekti kula katur ya Petruk tak tampa Pak aku ya maturke sembahku ya Pak ya Bagong tak tampa wis saiki ono apa ora kaya adat sabene kowe iki pas do seneng-seneng kuwi terus lali wektu lali dina dadi ana perkara iki sing matur ana kowe aku ora iso kandha apa-apa Bro wong kowe wae dadi wakilku ngoten nggih Pak piye Petruk iki wae Bagong kandha kalih kula kandha piye yen to Bagong niku telung dina kepungkur niku ngimpi ngimpi iki kaperan ana 3 perkara titiyani gandayani puspa tajem titiyani iki ngimpi antarane jam 7 tekan jam 10 kuwi ngimpine bebasane kuwi kaya wong kembang tidur ngono kae kembang tidur bunga tidur terus ayo lajeng titiyani gandayani kuwi wektune kira-kira jam 10 nganti jam 1 kuwi ngimpi wong ketutup contone misale kowe kuwi esuk apa awan mau dolanan bal-balan kowe peplayon lah jam 10 tengane jam 1 mau ngimpi kuwi kowe peplayon kesel lah gandeng kesel terus kowe kayane rasamu kesel banget ya kuwi ngimpi gandayani lah ini puspa tajem Pak puspa tajem kuwi ngimpine wong sing bakal dadi kasunyatan kok kira-kira ngimpiku jam pira aku iki ngimpi terus bareng tangi iki agak subuh to kowe lha aku tegese kowe pos ngimpimu ngimpi nang puspa tajem kok banjur kowe ngimpi apa Bagong kowe bapak to ngoten lho Pak Bagong niku wayah jam 2 tekane gagak raine niku ngimpi yen to Bagong niku ngimpi didadekke manten ha niku werdine napa Pak Semareko ten prayekno semure seko bali titiyani gandayani trisanya punama sasi gilar-gilar semedi tengahe latar dereng damu anggenipun paring pangandikan Kyai Lurah Semar Borek wonten sak jawining wismaning Kyai Badranaya Rangaliya rawira-dera dina grojok tanpa lalapan ajeng kanggat sakya kala kawan
kang santya manahku sumungkem kulit sang aku ngararepo babu eman eman piratan dikantong kadang Runde Boten sisi panyawang kula niki bendara kula Janaka sembah kula unjuk nggih Gus kula ngaturaken sembah pangabekti saiki kunjuk Ndara Janaka kula nggih ngaturaken bekti kula Ndara Janaka bekti kula matur nggih Gus Kakang Semar Petruk Garing yo tak tampa pangestuku tampanan kula pundi mustaka kita dados jimat kula pundi mustaka dados jimat kula pundi mustaka dados jimat ayo kok aku ora digape apa ya Ndoro wonten wigatos menapa lah kok begadang pas suryane rawuh wonten ing Karangadebel Kaki Semar sakmene klaptaku mrene ora duweni perlu lawan Kaki Semar nanging aku duwe wigati lawan anakku Bagong wigatos menapa Truk Gus kok pas suryanipun Ndara Arjuna beranang kados mekaten kuno kawan ora ngerti karo Bendoro gawe ngirangi Pandhawa ngorek-orek raine Bendoro ora sudi aku duwe abdi kowe Bagong ora nyono ora ngira kowe wani tumindak nista lawan Kakang Mbok Banowati kaki aja aluk kelangan Bagong konen maju mrene tak longgo marung wadukku kanggo nebus dosa-dosamu mlayu dong mlayu saiki dong sampun ngoten niku to Gus mugi dipenggalih kanthi wening perkawisipun menapa niki wau kula boten mireng anakku Bagong Murang Tata wani gendhaki karo Dewi Banowati apa teges lan gawe wirange para Pandhawa ora lega rasane atiku yen durung bisa nyenake Bagong saka lumahing bumi iki piye Gareng Petruk lakon kaya mangkene aku ki wis wong tuwa kudune aku ki menikmati masa-masa tuaku lah kok malah kedadeane kaya ngene Bagong edan kok ora mari-mari iki kepiye to Le iki kok menawi niki tumus kali ngimpine Bagong Pak dari iki pono sepi sepuh yen to ngimpi didadekke manten iku bakal cepak marang patine aku ora percaya aku sayang banget karo Bagong Tole aja nek dang adimu ana tututono ya Nek
aku ki nembus po ya. Nembus ki nek togel ngono lumayan lah kok malah arep cilaka awakku. Nek kamangka Ndara Janaka ini wis kebacut nesu wis angel. Ning ngelokke iki angel ngeluh atine supaya iso meleleh anggone nesu. Wah, wis kepiye. Wis bacut kaku angel mesti. Kudu dikoke. Wah, wis. Iki aku kudu kepiye iki? Duh dewa, dewa kula nyuwun pangayoman dewa. Bagong, Bagong aja mlayu. Bagong kene. Wah, catet mlayu iki. Arjuna kuwi kudune ratu minggat kaya mangkono sebab apa sing dikake Koko Prabu kuwi durung mesti bener. Maring tak sawang sira Yayi mentala lawan Bagong. Semune arep perjaya Bagong. Lawan Punakawan Bagong. Ngono piye? Bagong sampun boten pantes dados Punakawan wonten Garing Amarta. Amarga sampun nyamah, sampun ngorek-orek marang asmane bendarane. Sik to. Aku tak takon kawan kowe. Engko yen nganti Bagong ora tumindak, terus kowe kebacut mateni Bagong. Jebul ning Ngastina ora ana Bagong, kowe arep apa? Kowe arep apa? Kamangka Bagong wis kebacut kok perjaya. Napa inggih kelampah Koko Prabu Baladewa menika ngendika goro. Lho, piye to? Wong kowe dhewe durung buktekke kok langsung tumindak kaya mengkono wis saiki ngene. Eling-elinge Koko Prabu kuwi pamomong Ngastina. Pamomonge Ngastina. Kudune aja gampang dhahar apa sing dingendikake Koko Prabu Baladewa. Nek kabeh wis kebacut saiki derekna pun kakang prapta ning Ngastina. Coba aku tak pengen weruh dhewe Bagong sing mapan ana Ngastina wujude kaya ngapa. Sumangga kula derek Koko Prabu. Melayu nganti munggah gunung monggeh-monggeh. Wah, Jan, piye lakone kaya mangkene? Iki aku kudu kepiye Gusti? Kamangka aku iki blas ora